Untuk acara yang keempat, tausiah yang akan disampaikan Bapak Ustadz Akrom, untuk waktu kami persilahkan. Loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi nikmatil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ta'awanu 'alal birri wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Al-ayah iqra tamamal ayat. Wa qala Nabi alaihi salatu wassalam, igtanim khamsan qoblal khamsin sababaka qoblal haramik wa sihataka qabla saqamik wa hayataka qoblal mautik wa raghbata qabla suhlik. Al hadis iqra tamamal hadis. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da. Kepada beliau Bapak petugas atau dinas koperasi dari Kabupaten Lampung Tengah beserta rombongan yang sangat saya muliakan, kepada beliau Bapak Kepala Kampung Kampung Kurnia Mataram juga yang sangat saya muliakan, Bapak yang mewakili dari kecamatan diwakili oleh beliau Bapak dari Koramil Bapak Babinsa wilayah Kampung Kurnia Mataram juga sangat muliakan, terkhusus kepada seluruh jajaran koperasi. Apa mas koperasi ini? Mitra muda yang sangat saya banggakan, hadirin hadirat rahimakumullah yang dimuliakan Allah, tahadus ala nikmatillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kali ini saya ngaji belum ada sambutan, langsung tausiah. Jadi apa materinya, tapi Islam itu sedari dulu untuk kemakmuran umat. Tidak ada Islam itu golongan, itu tidak ada. Di dalam Al-Quran, ta'awanu alal birri, bertolong-tolonglah kamu sekalian dalam kebaikan. Artinya koperasi ini didirikan bukan sembarangan, Pak. Kalau orang yang fakih dalam agama di Indonesia tidak kaget. Koperasi ini didirikan oleh Bung Hatta, yang beliau adalah anak seorang kiai. Dalam catatan sejarah Bung Hatta ini apal kitab Takrib. Mungkin yang dari dinas koperasi yang sedalam ini nggak kesentil. Aslinya Bung Hatta itu fakih dalam agama Islam, anak seorang kiai yang ayahnya adalah mursyid torekoh. Jadi koperasi itu soko guru ekonomi di Indonesia. Tapi biasanya kalau sudah hiduplah itu biasanya nggak hidup. Ya ini diakui dan tidak diakui. Koperasi kan dari dulu sampai hari ini orang berkumpul berusaha bersama itu cikal bakalnya ya koperasi. Tapi hari ini kan banyak koperasi tinggal nama, kalah dengan duit pribadi atau kalah segelintir orang yang mengumpulkan dana cari uang yang sistemnya seperti koperasi tapi tidak dalam koperasi. Ya monggo, Bung Hatta mendirikan koperasi kan periode 40-an, Pak. 45 setelah merdeka koperasi resmi dicetuskan, usaha bersama yang milik bangsa kita ya koperasi sebetulnya. Dari kala ini berarti koperasi kan dalam hukum agama Islam sudah ada. Dibuka aja di Takrib, seluruh kitab Takrib itu menjelaskan menolong orang untuk berusaha supaya makmur bersama, bukan makmur sekelompok orang. Tapi biasanya sudah diruwet koperasi ki anggere wis mulai nganggo duit, utang duit koperasi nggo nyaur utang, ora nggo usaha. Ya mbok arep kok bank limo dikumpulke, ora arep pulih, Pak, modal. Ini kan harus ada kebersamaan dari yang punya koperasi dan yang pinjam dari koperasi. Coba kita lihat dana KUR yang sudah digelontorkan sedemikian murahnya dari KUR pertanian, KUR peternakan, tapi pada akhirnya kan hanya dinikmati segelintir orang yang artinya hanya untuk menutup utang. Kalau untuk usaha, Pak, contoh pertanian. Pertanian itu kalau dimodali 1 juta yakin dapatnya 2 juta, berarti kan muter 100%. Tapi kan banyak orang pinjam untuk duwe gawe, lagi ya bangkrut. Loh, ya kita sehari demikian. Coba kalau real untuk usaha, nggak ada cerita orang memeras orang nggak jadi berhasil, nggak ada. Karena nggak ada jaminan koperasi itu mau menarik aset yang dia miliki. Kalau orang sudah berhutang tapi dijejel nambah nambah, itu yang punya uang pasti punya tujuan mau mengambil aset, baik itu surat atau tanahnya. Ya masa sih agunan 200 juta dipinjemi 190? Kalau nggak mau ngambil tanahnya, mana lagi? Kalau umumnya orang berusaha, kalau punya agunannya minimal secara umum ini ya 25 juta, mungkin dibantu 5 juta karena untuk usaha. Kalau sudah ditekan kan otomatis jadwal waktu, limit waktunya habis kan, tinggal surat, pegang, ini milik saya. Itu kan yang namanya memeras. Makanya dalam Islam sudah ada aturan-aturan tertentu, bahkan dalam hukum ngekei karo ngutangi kuwi akeh nilai pahala ngutangi, Pak. Di sisi lain loh ini, ayo kita kembalikan ke hukum coba. Ngutangi dengan memberi itu masih nilai pahalanya besar ngutangi daripada ngekei. Karena ngutang itu orangnya hajat. Wis kadung moro loh. Keluarganya dari sumber rezeki ke sini, taruh ujung sana Badan Mataram. Mau pinjam uang untuk modal tanam. Pasti butuh. Menolong orang yang sangat berhajat itu nilai pahalanya besar daripada ngekei tonggo yang terkadang kayak ini. Contoh, sampean belah pitik kan ora ngerti tanggal yo bar belah pitik sampean ngeteri ndas, padahal dia mangani dodong mentok. Walaupun ngekei, besar mana pahalanya? Besar menolong orang yang berharap hutang. Loh, aja dikira ngekei iki ngutangi nggak kalah karo ngekei, Pak. Nek ngekei belum tentu dia butuh. Wong dia biar ngekei tonggo berarti hanya melempar tuh, memberikan. Tapi ketika orang berhajat hutang, dia pasti hajat. Makanya hukum Islam dengan hukum hukum pemerintah itu memang berbeda, Pak. Hukum Islam kalau dipandang dia punya, berarti dia tidak miskin. Tapi di mata pemerintah bisa loh orang kurnia ini banyak yang miskin. Kalau nggak percaya, contoh, saya punya sawah 2 hektar dari orang tua saya, belum saya balik nama. Walaupun saya baru pajak, di mata pemerintah saya tidak pernah pajak, ya enggak? Satu, saya punya motor 5, tapi tidak pernah beli sendiri yang dari dealer. Pajaknya hidup, nama yang lain lima orang. Di mata pemerintah saya miskin, ya enggak? Karena motor yang 5 saya pajaki bukan nama saya. Pajak bumi dan bangunan yang saya pajaki 2 hektar plus perumahan bukan milik saya, masih milik orang tua. Berarti wajar dong ketika pemerintah menggelontorkan PKH terkadang salah sasaran, wajar, Pak. Karena yang masyarakat jadi yang salah. Kenapa ketika beli tanah tidak ada AJB supaya milik sendiri? Dicek di kabupaten, si A di Kurnia Mataram tidak punya apa-apa. Wajar, wajar, terjadi, terjadi, Pak. Nah, niki, Pak, ayo, makanya kiai tugasnya membangun, ora menghujat pemerintah. Kalau demikian posisinya yang salah bukan pemerintahnya. Wong dibuka catatannya di kabupaten tidak ada nama dia punya apa-apa ya, Pak, ya. Loh, saya punya 2 hektar, yang sehektar dari keluarga saya, yang sehektar dari istri saya, nama mertua dan nama ayah saya majek terus tidak pernah. Ayo. Nama saya kan nggak ada di kabupaten. Saya punya motor 5, tapi tidak pernah saya balik nama ke saya. Berarti walaupun saya bayar pajak, di mata pemerintah saya miskin, di mata agama saya cukup loh. Ini, Pak, terkadang sing ujuk-ujuk sing salahnya pemerintah terus, padahal ada masyarakat yang sapa wonge lho, Pak, duwe ladang 2 hektar kayak PKH nolak, tak delok kaya ngopo. Makanya pemerintah terkadang selip, dikumpulkan balik kampung yang merasa sudah cukup mengembalikan kartu PKH. Orang sing gelem, Pak, wong turu dibayar saiki lho. Nek ngikuti aturan pemerintah, sapa masyarakat ora mulya? Anak sekolah dibayari pemerintah. Neng rumah sakit wis bayar napa nika BP. JS regane murah. Lah, kula sing rasakne jajal. Bojo kula diresiki teng DKT, cara duit piro? Bayare gur wong siji sakniki para mundak 35.000. Nek ngomong ora kuat iki mergo nggo tuku Surya. Allahumma amin. Ayo, pemerintah jangan selalu disalahkan. Sing kadang yang salah itu masyarakat. Coba bayar BPJS wong papat saiki 140 lah, kelas 3 ya 150. Kan ijek kalah karo nyumbang. Nyumbang ping 5 wis pira ki nek nyeketan? 250. Alasane pemerintah kejem, PKH diundakne. Lah, wong gur kalah karo brutu lho. Loh, kalau kita jeli betul, Indonesia itu tidak cukup makmur. Sa Indonesia melu BPJS kabeh, duit turah, isone ora turah, melune nek kena penyakit. Loh, nek ora kena penyakit pola, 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 pola. Itulah yang terjadi. Jadi koperasi ini wadah dalam usaha untuk menolong orang supaya taraf hidupnya baik. Dalam Islam kan ada sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Jangan terjadi sa'idun fid dunya, syaqiyun fil akhirah. Sing cilaka meneh wis syaqiyun fid dunya ya syaqiyun fil akhirah. Nek iso ning donya iki bojo glowing. Nah, ini ya, wong lanang lah, bagi wong lanang lho. Nek iso bojone glowing, tumpakane motor, omahe plaponan, anak dikongkon manut, sing dipangan turah. Nek iso sedekah, wis mulya donya, omah ora trocoh. Ayo kowe. Nek nganggo prabayar pulsa ora tau telat. Lah, kan iki jenenge sa'idun fid dunya. Tabung gas kae urung tak wis enek 5 papat numpuk nang kono. Ayo kowe, iwak tongkol nang kulkas dibuka wis seminggu, pentol bakso wis 5 dino. Alah, urip iki wis kaya wis pokoke ngimpine niku indah-indah, ora tau ngimpi diuber-uber genderuwo. Tapi nek pas lagi cilaka, Pak, jajal saya bayangno. Rumah saya minimal jogane ngene iki jane ngene, Pak Bayu di keramik mampu, tapi nggo jagang motor nek keramik kan rusak ya ben semen ini jajal. Kancane wis di semen, omahe jogane lemah. Bantale bodol, sawal ora duwe. Ayo. Bojo meteng tambah bokonge wudunen. Ayo. Ayo kowe. Gek bojo kancane glowing, bojone burek. Ayo kowe, ora piye? Nyawah dilalah ngotok pisan, kancane ngotok ping 3 panggah ora tukul, glebek utang, rabuk utang. Ayo kowe, sapa sing ora soro? Anak dilalah wis bleleng ora karuan, dilalah ngombe tuak jungkel ning paretan, sikile ceklek. Ayo kowe, sapa ora soro? Soro, Pak. Ngetoni motor arep berobat ngeterke bojone dilalah minyak entek, dituntun sendale jepit, sendale pedhot meneh kepleset, latare lunyu lumut tok, geblak malah semaput. Ayo, sapa ora soro? Arep mangan dilalah dibuka, diteri tongkol karo mbok dene karo adike, dilalah kucinge ya cruthak dipangan kucing garek ndase tok. Kan wis cilaka donya to. Wong dongane wong Islam kan robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sing penak ya mau bojo glowing, ikine cukup, opone cukup, dilalah ibadah ketika sholat duha, Allahumma ya Allah in kana rezeki fis sama fa'anzilhu ya Allah, nek rezeki kula tesih teng langit andhapaken, turunkanlah rezeki saya. Tapi aja njaluk mandi, Pak, Bu. Nek mandi tenan sampean kok dilalah pas donga, pas ngempur ketiban beras 5 kintal, mati sekalian malah ora sida mangan. Lah iya toh, in kana rezeki fis sama fa'anzilhu, dongane ning isor kene iki kuwi ndure esdes ditibani 5 kintal jebol mboten niku. Dadi donga niku terkadang enggak perlu mandi, Pak. Ayo kowe, dilalah wa in kana fil ardi fa'akhrijhu, ketika rezeki saya masih di dalam bumi keluarkanlah. Dilalah sajadahe iki meletek goyang-goyang, lah blek lah dhek malah kedelek kependem. Dadi ndonga iki terkadang jengkel karo Gusti Allah ora mandi, tapi nek dites mandi barang bahaya nih, Pak. Wa in kana mu'siron fayassir, nandur pari wayahe meteng kok jebul ora dadi panen, Pak, kuwi jenenge pari elek. Pari ku sing paling apik ya, Pak. Nek cara pari kan ning tanduran sing ora nyalahi adat, nek umume iki meteng dhisik nembe duwe anak. Nek pari kan manak dhisik nembe wah toh. Lah, nek pari kan manak nembe woh, nek tanduran liyane boten, Pak. Lah niki lho, tapi ternyata kok nandur langsung panen tanpa proses itu jenenge pari elek, gagal panen, Pak. Yang berikutnya wa in kana haraman fathohirhu. Makanya nek agama kuwi nek teng sebuah kitab ndak boleh. Dimatengne karo pamer. Contoh, iki contoh, namung contoh nggih. Ngaji ora usah suwe-suwe. Niki kan barangnya halal niki. Halal to niki, jaminan wong sampai MUI Indonesia niku terkadang ya sok aneh. Sampai obat nyamuk toke ya halal. Kula tak tau maca. Sing mangan obat nyamuk ya sapa kok halal? Ada ya? Ada lho, kok ora percaya sampean ki sara. Lah, wong odol ditok halal. Ya wajar nek odol kan mergo nempel nang. Nah, terkadang, nah, niki nek ngomongne agama ora entuk dimatengne kebangetan ki mboten oleh. Apik kematengan ki ya cara wong Jawa napa, goreng tempe disuwekne saking asike karo disolawati kok mateng, geseng, ora enak. Padha kali niki. Kula nek wis disuguhne kan enggak perlu takon karo Mas Bayo, Mas Solihin. "Mas, iki halal apa ora? Iki nyolong apa udu?" Kan enggak perlu. Loh, kan boleh sesuatu yang masuk di perut kita harus jelas halalnya, Pak. Tapi apa iya kita jadi tamu, seluruh snack itu ditanyakan? Kira-kira nek cara wong Jawa piye? Kapruk nih lah nang raine ngono tak kira. "Mas, iki donat sing gawe wong Jawa apa wong Bali? Campurane iki ndoke iki mau ndoke dicangkangi, dikumbah apa ora? Katutan telek apa ora?" Ya kuwi jajal. Lah, iki gulane utang apa tuku? Nek utang nyaure kapan? Ora sida mangan. Makane nek pun ngoten niku, "Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban." Sedot mawon. Masalah kula ngaji ning bar lep anu, Bu, bar lep ning sawah, bar gogo dilep dibel mbayai wis gampang, padahal ya jek lep. Alasane kan kula ora salah, tunggu dibayar ning dalan. Tapi kan dolan ora rene, ladang arep balik. Kula kan ya walaupun ngapusi tapi kan hak. Wong kula dibel ya jek ning dalan. Kan penak to, nek kiai wis penak, tunggu dibayari dalan. Padahal adus urung. Adus keramas bel nek pundi bayai wis nembe metu no Mas Bayu. Ya metu kan terserah, metu kok kamar boleh. Wong jenenge pasangan suami istri sing romantis kan ya kudu cipika-cipiki ya, Bu, ya. Pipi kanan, pipi kiri. Iki cah nom wis tuwek-tuwek lah kono. Si kepala dinas koperasi barang ora mungkin metu dadak ngambung bojo tak delok. Ora ora. Wong salaman iki nek lebaran kok ya, Pak, ya. Nek ora lebaran iki kok wedok-wedok. Sampeyan ki lho gelem nyalami wong lanang nek lebaran kok, ora lebaran. Padahal nek delok ganjarane ya saiki. Apa meneh dina iki nggih Indonesia ora termasuk daftar yang dibolehkan masuk ke Saudi Arabia. Umroh dina iki ditutup. Nek sampean duwite akeh ora dadak mangkat umroh, daftare kangelan. Indonesia termasuk 10 negara yang tidak masuk ke Arab Saudi, ke Makkatul Mukarramah dan Madinah Al Munawwarah. Ngambung bojo lanang tangan wis padha karo Hajar Aswad. Ora sulit-sulit kene, Pak, daripada termujud mah enak. Dan terkadang ada pembelajaran masa kecil yang tidak perlu dibawa sampai tua. Asal cah cilik kene dikai. Lha iya lho ya balik ku lho, ibu-ibu ki ya jangan pengen Hajar Aswad. Terus sampe aja tekok, "Mbah Akrom pripun?" Gak tau wis ngono ae. Wong kene terkadang wis tuwek ngono kan geplak nyamukne dengkul jawaban wingi bengi wis dikeki ngomong ngono ki lho. Padahal kan ya aku gak wedang kopi apa belum gur geplak nyamuk lho, nek jenenge wong tuwek wis ngono ki lho, Pak. Serba salah sasaran. Wong turu dengkule cokot nyamuk kan kula geplak to, wong pasangan kan ya suka duka bersama. Ngono mosok kono cokot nyamuk tak tokne, ya saya ke yang lain berarti. Mosok karo bojo PHB ya. Nek sing nom gak ngerti iki lho, nek wong kabupaten ngerti PHP, pemberi harapan palsu ya. Mosok karo bojo kok pemberi harapan palsu. Cokot nyamuk kula geplak plek ngono lho. Lah kok jawab gara-gara matur nuwun. Cah nom kan nek nyeluk sing lanang kan yo ora mas, ora nyeluke piye saiki? Yah ngono ya. Nek nyeluk sing wedok bun ngono kuwi. Aku delokne cah nom saiki ora kaya mbiyen. Mbiyen ki nyeluk bojone lik. Wis duwe anak telu nyeluk lik ngono ki. Masalah padahal bengi dikeloni lho nyeluk lik, nek cara aku ya tak seneni lah. Wong-wong lanang megawe kene sing wedok lho butuh wedak, wong lanang trimo lah kupluk ngasih bunda sabang, sarung ngasih bendol ora salin, sing wedok kudung ganti ping 5, kaos kutang lho, roke 77 ngasih ilang. Sing wedok jajal wes bendina cara wong kene tukune klambi ning PB kae lho Badar. Sing lanang lho slametan sarung bolong ning rokok kabeh ora diganti. Lho, wong wedok ngono kuwi. Tapi nek kabupaten boten. Walah, dhek trimo kudung sing rega murah tapi bapake sarung rega 750. Tak delok wonge sing gelem koyo ngono. Wong lanang ya nek ngono ya ora salah. Wong golek nggo gawe bojo ya. Iya golek nggo bojo, kula nggih ngoten. Kula nrimo mawon. Ternyata di Islam sudah ada aturan pinjam meminjam, pesen, namanya salam, namanya meminjam, namanya isti'aroh, meminjamkan. Bahkan hukum Islam lucu, Pak. Nek nyilihne motor kuwi malah kudu sing duwe motor ngisi minyak lho. Ayo kowe, Pak. Dadi nek nyilih motor ki pantese motor iso mlaku. Syarate nek nyilih motor karo tangga dibekilah minyake. Tapi kan nggak pernah dilakukan, malah terkadang tulung, Mas, isenono, bekono, kuwi kan salah, Pak. Dadi nulung wong nek nggo njupuk manfaat kan fahuwa riba. Dadi nek eneng wong utang njupuk manfaate utang, beda dengan di koperasi, jelas bagi hasil cara wong hitung-hitungi lho. Saya pinjam modal dari Anda. Saya mau diberi hasil berapa? Ini kan uang untuk usaha. Bukan namanya nganai, Pak. Beda hukum. Islam itu ketika beda, yang berbeda akad akan jatuh berbeda. Contoh, saya punya ambal untuk sajadah panjang itu taruhlah satu. Saya nitip di masjid, hanya ngomong, "Mas, saya nitip ambal." Kan tidak jadi hukum wakaf. Boleh dipinjam untuk yasinan, tapi beda dengan ngomong, "Mas, ambal ini saya wakafkan ke masjid ini." Mbok sampai jebol tidak boleh pindah dari masjid itu. Makanya di Indonesia kan jarang terjadi masjid itu wakaf, yang wakaf banyak tanah. Ketika masa pembangunan, "Mas, nggon aku yang memang wit ketoki," itu ketika nanti ada rehab, boleh digeser untuk madrasah, boleh dijual untuk rumah. Karena apa? Sedekah biasa. Cuma nek wong Islam itu terkadang aturan di Quran ada, tapi kan terkadang tidak tercatat. Padahal di Al-Quran ketika berhutang sebaiknya dicatat supaya tidak lupa. Tapi mosok iya sih. Saya ini kasus, Pak, berapa orang tua yang digugat anaknya masalah utang piutang dan warisan, sampai kemarin yang terjadi berapa M itu orang tua digugat anak. Kalau hukumnya dijelaskan boleh, sebetulnya kan yang beda itu fiksi, Pak. Nih, kalau orang tua menjual sesuatu tidak perlu ada izin dari anak, tapi ketika anak menjual aset orang tua harus ada izin orang tua, itu hukum. Tapi sekarang kan dibolak-balik. Saya umpamane, saya punya lahan sekitar, anak saya empat, saya jual semua, anak nggak bisa protes. Tapi ketika anak menjual aset saya tanpa sepengetahuan saya, boleh saya tarik kembali. Ini hukum agama ya seperti itu, tapi kan sekarang banyak permainan. Kan ngeri tuh ketika ada orang tua digugat harta sekian karena menjual hartanya. Nah, inilah namanya hukum Islam dikaitkan dengan koperasi, dan niat koperasi adalah ta'awun, saling menolong. Hadirin yang sangat saya muliakan, koperasi lagi berjalan, himbauan saya seperti hadis Rasul, اغتنم خمسا قبل خمس. Rengkuh, ambil, gaet lima perkara sebelum datangnya lima perkara. Bahasa hadisnya شبابك قبل هرمك, masa mudamu sebelum masa tua. Ketika koperasi masih putar berjalan kayak gini, masih bisa menghadirkan dinas koperasi dari kabupaten, tolong sejeli mungkin, seteliti mungkin. Kalau tidak, ketika hancur, kan ini hanya roda berputar. Banyak dong koperasi di atas langsung turun di tengah, turun ke bawah. Artinya ketika masih di atas, lakukan seperti hadis ini. Ketika masih muda, giat sebelum masa tua. Apapun kejadiannya. Cara wong wedok masak ijik nom, nggures buku sing tenanan, aja nganggo blender. Wong sambel nganggo blender ki ora enak, enak sing digerus. Karena apa? Nek digerus ketokne keringet, sing masak dosane ilang. Nek digerus lho, nek nganggo blender, oh dosa panggah netep, wong dhek ora kesel. Makanya nek pengen kesel, alat-alat ngono ora usah dienggo. Ayo kowe. Loh, syaratnya mudah bagi seorang laki-laki ingin pahalanya banyak, dosanya hilang, keluar cari usaha sampai keringat keluar, barangnya halal, kasih keluarga, syarat dosa diampunkan. Angel wong lanang kuwi dadak megawe untuk hasil. Nek wong wedok sing penting ngurusi omah, ngetokne keringet, dosane ilang. Enak isai piring limo kok kurang, ngalah baskom isai, tenggok isai. Ora eneng-enenge ya pawon iprite dikosoki, wajah sak silit-silite dikosoki, sepenting iso ngetokne keringet ki ora. Wong saiki iki kene ngopo wonge gampang remek? Karena wong wis ora obah. Nek biyen jan bapak kula, bapak ibu jenengan. Walaupun jenengan sekarang di dinas kabupaten, dulu orang tuanya kan masih ninggal, Pak. Tangi turu olahraga lah, saiki cetek. Malah terkadang wong wedok urung wudu wis wedakan barang iki, halah, burek-burek. Wong biyen sehat kuwi, coba. Urung apa-apa subuh wis nyerek. Ayo. Sekarang kan tinggal cetek, mana orang jarang gerak. Wis nimbo. Nek wong biyen tapen-tapen, lho saiki kok tapen-tapen arep berase. Wong kok ladang wis diblower, wis dikipas, wis jebol kabeh. Wis ora perlu tapen-tapen. Nek wong biyen isuk-isuk mruput blonjo ning warung, saiki lho apa-apa sing kulkas, dan saiki iki wong medit-medit. Sebenarnya sekarang itu orang itu bakhil. Saya cerita di keluarga saya, bukan jenengan. Saya itu ketika Idul Adha, daging habis itu besar, suro, sapar itu daging masih. Seharusnya dalam Islam enggak ada boleh dimasak kayak ini tonggo, entek. Aku ngomong, kayak ini tonggone mak, bojo kiai kok medit ora umum. Eh lah, sampean wong lanang ngertine apa? Lah kowe isik delokne wong lanang ngertine apa? Bosok tak cek tibano tanggane kulkasnya dua pintu. Lah aku satu pintu, ya bener bojoku. Eh. Ya Pak yo. Lah ngono aku sekilo dari dua pintu kan berarti 3 kilo. Bener bojoku. Besar, suro, sapar daging korban ijik. Nek wong biyen selamatan didongani Allahumma barik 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 barik, upo siji wae entek. Ndok siji diris dadi 6 ngono kae nek jaman biyen, ya Allah. Wong nek wong saiki gedhekne anak iki karo singsot-singsot ngono karo ngerokok gedhi, Pak. Melar gedhi. Apa lho, wong liwat ngono, tongkol tongkol tongkol. Sekilo 10.000. Iki ya wis liwat. Salak, salak pondo, salak pondo. Sekilo 10.000 liwat. Berarti wong kan wis ora sak megawe, meneng ning omah semeneng kan duwe ngene. Cukup kok kehidupan saiki gur ngene iki tok lho. Makanya budaya hari ini, kalau dulu kan bahasa mulutmu adalah harimaumu, saiki ora kanggo. Ora payu. Ora payu. Saiki jari jemarimu adalah harimau. Lah saiki iki wong ngeluh susah diunggah ning HP. Aku bar diseneni bojoku. Kok munggah ning HP, aku teko. Iki lho. Aja ngomong ora, aku meh dipegat, tak tunggu randamu. Lho. Lha saiki kan ngono, Pak. Ane duit iki duit 500 dijembreng, dipoto, di zoom. Aku lho duit murah. Nek pengen ngono kuwi adus duit, lebokne ning jeding, duwite belum baru nggo kukum, jipuk gambar. Kuwi jenenge sugih duit. Saiki apa-apa ki kok ngeluh ora karo tangga, saiki ngeluh karo HP. Pokoknya wong wedok-wedok kuwi, nek wong lanang kan termasuk cek mending. Nek wong wedok-wedok ki lho HP kena nggo ge ngaca, etok-etoke arep dibuka padahal yang benani kudung lah semene. Wong wedok. Nek wong lanang ora enek benani kudung nganggo HP ku ora enek. Wong lanang kuwi ora enek wong macak, nek wong lanang macak jenenge banci. Nggih to? Loh, berarti nopo? Dalam hukum ini jajaran koperasi, ketika Anda masih di atas, ingat suatu akan di bawah, di menit sehebat mungkin. Padha karo waktu sholat. Saurunge ninggal wis dipikir inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Waktu subuh tapi mana SMS teko. Bar asar jatah mati. Eh, angkat tanganku dhisik, anakku urung mentas. Maklum becek terus durung tau duwe gawe. Iki wong wedok mesti nagih ya. Wong wedok iki lho, becek iwake akeh ya. Makane wong duwe gawe kan wong repot. Sayure gori dilokne. Dino sayure gori. Wis. Rokoke trimo bos ini dilokne. Bosane ning tangga ganti rokok Surya kusane wong rewang. Halah, ora noleh githok. Dilukne lho sanding dam kae lolos ngono kuwi. Lho, berarti ndi sing bener? Ora ning bener e, Pak. Makane nek cara wong Jawa ngomong duwe gawe kan salah tembung. Dikomplitone ya dadi gawe, dingiriti ya dadi gawe. Kan ngoten. Beda karo acarane pesta, bebas. Biasane wong Jawa kere, Pak. Balik nggawa pesone dhewe wedi karo kanca-kanca dikira nggo jajan. Tapi nek saka awal ben ngomong pesta, lah nyangking gawa balik. Bebas, enggak ada masalah. Terus nomor loro hajat, mergo hajat selalu kurang. Mbok dikekno pira kurang. Wong gara-gara ngedum nek cara wong Jawa anggere bar duwe gawe kan eneng didum apa ya nek wong kuno mbiyen bubur sumsum. Nggo gawe tombo kesel kan ngono ya. Terus ku eneng sabun colet. Perapatan kono colete abang, perapatan kono colete kuning, kuwi dadi omongan, padahal mereke padha, regane padha, gram-gramane padha. Iya no, nek sing kono sabune ya werna abang, wong KCS kok, nek kene ngono udu. Nek wong wedok nek ngrungokne, Ibu, aku jane ya megang tukang ngene wong wedok. Nek ngrungokne iki ngono ki apa meneh masalah ekonomi. Wong lanang iki iso ya, wong lanang timbang ngadepi wong wedok iso goblok dadak lho. Kok ngomong ora saiki jajal. Khususnya wong tani jeneng wong wedok-wedok iki lho. Panen jagung setengah hektar, adol singkong 2 hektar. Balik kok ngereke itu duit mlebu sak. Sing wedok lho nunggu-nunggu pendopo, Pak. Kekne kabeh, Bro. Wong lanang itu mbok sak rene ora. Ngono cek sing neraka. Ayo wis sak mburi cek eneng. Ngono. Ngono karena mau tak dan tuwek lho tak delok. Iki lho, pucet-pucet kabeh tak digentaki. Termasuk kula pinter ngeten iki nek teng mriki, Pak, nek nang omah niku halah nyetutur, gek pesen niki, Pak. Pesen. Gone Mas Bayu, Pak, mangani sing akeh, ning omah ora masak, gek aku mikir, ya nek dikeki mangan, pesen niku wau, ya Allah. Masya Allah, subhanallah, la haula wala quwata illa billah. Bojo kula pesen, Pak, di Bapak Dinas Kabupaten, Dinas Koperasi, istri saya itu pesen, saya mau berangkat. Bah, makanya yang banyak. Di rumah ndak masak, aku mikir mosok kiai kayak dipesen mangane kayak ning kene kami urung ngerti kayak mangan apa ora. Kuwi ora percaya. Jajal tidak jajal esuk nek ketemu ibu niku. Bu, apa pesen gone Pak Bayu iki mangane kon akeh? Heeh, ngono kuwi. Padahal bengi pun kula cek lho, Pak. Pentol bakso yang sudah setengah bulan ini saya ning rong plastik kok ngomong nggak masak, lho ngopo to nang omah ki aku. Aduh, wong wedok saiki. Padahal pentol bakso tempe lebokne kulkas. Lah nek kan nek tempe enak anget to, tempe anyar kok enak? Ora enak. Lho, tempe iki sing anget ya, tempe bar digoreng enak. Lah saiki tempe lebokne kulkas, lombok lebokne kulkas, brambang lebokne kulkas, ndok barang mengkeret. Ora percaya. Wong kula tau dadar ndok kuwi tak tutuk ndoke kok anu. Aku ya guyu. Aku celuk-celuk. Bu, makane nek ndok aja dengene kulkas, ndoke mengkeret. Alah, bengi ora kok ngono kuwi ya Allah. Lho, sampe ora usah guyu lah ngomong. Lah ndok dilebokne kulkas kan kademen to. Dituthuk niku ora gelem metu ki lho maksude. Ya kan mengkeret ndoke. Lah aku ngomong tak celuk. Lah kula geger kula tuthuk, ndoke niki gak gelem napa cairannya gak mau keluar ke wajan. Nek Indonesia napa to wajan? Penggorengan ngono ya. Dadi aku ya celuk-celuk, Bu, Bu, rene iki ngono kuwi. Lah ndoke dekek kelas mengkeret. Alah, bengi ora kok ngono kan ya terus guyu. Oh iya ya, bengi gak Dek, aku ngono kuwi. Loh, ternyata di kehidupan ini ada sinkron. Kalau koperasi itu aja ke umat, umat dibina tolong. Tugasnya Mas Bayu umpamane koperasi mlakune motor ya ngono, Mas. Iki motor supaya ini kena nggo ibadah. Aja bar jupuk kok kene kok dol nggo nyaur utang, tekane sampean ngekek aku ya kepuntir. Lah ini kan harus ada dari pihak yang memberi toh. Kowe rene iki jupuke kulkas aja kok dol meneh. Sing mumet ki kulkas regane 1 juta didol 500 nggo nyaur utang, tekane nyaur rene. Ya mumet. Lah makanya kehidupan ini harus sinkron. Pemimpin karo sing dipimpin, sing lanang karo bojone. Lah nek padha gobloke kan iso. Cara kiai biyen iki kan penak. Eneng pedah bane bocor. Eneng bakul rosokan liwat. Didol tekone ban, balik nggawa ban. Tok lho sing lanang ya wis tawa, ditetel ban sebelah, didol tekone plendungan, anake geger. Sidane oleh apa, Bu? Pedae ora ditumpaki, oleh plendungan karo ban. Mosok eneng wong arep numpak ban karo numpak plendungan? Enek numpak plendungan kan nek wong kono bandar rono ning teko Metro Karang. Senam kae wong wedok-wedok nek pengen langsing kan padha nurani barong sing gedhi ngono. Ya Pak ya. Loh, artinya napa? Kehidupan itu kudu sinkron, sing koperasi karo sing umate. Tapi ketika pemerintah karo rakyate. Lho ngoten lho. Sop napa meneh sakniki buan. Secara ekonomi Islam sekarang sudah ada yang terbaik. Bank syariah sekarang kan sudah di merger itu kayaknya ya. Menurut berita, bank syariah sudah jadi satu sebuah perusahaan. Dari BNI Syariah, tiga bank di merger. Kalau nggak salah kemarin malam di istana sudah go internasional. Jadi bank syariah, menjadi PT. Artinya apa? Islam keangkat. Sedari dulu ekonomi kan milik Islam. Dari koperasi itu kan filosofi fikih yang diambil. Kalau model ini menolong orang, persentase sekian pasti akan tertolong. Kan gitu. Lama sama dengan dulu lah. Ketika ada pupuk zaman Bimas Inmas itu tertolong, tapi kan orang disalahgunakan. Podo karo pemerintah rezim dulu ada bantuan untuk kambing, satu orang dikasih ini. Lah, laporane karo babayane Mbah Budi kan wayah kan ditukokne tombo. Lah, tombone nganggo golok ya mati sek, entek mengkeret. Jadi pemerintah itu kalau mengangkat masalahnya tidak kurang-kurang karena memang tugasnya. Terkadang masyarakat sendiri yang tidak adil. Ketika diberi, dialih fungsikan. Ketika ada koperasi, semoga di Sentaram akan lambat laun tumbuh kembang koperasi yang manfaatnya ke umat, daripada ketika ada jeratan-jeratan tertentu baru orang itu akan ngomong yang berbeda. Mohon maaf ya, di seputaran sini tidak seperti Bandar Mataram. Bandar Mataram itu orang berusaha itu tinggal klik aja sudah jalan, Pak. Mulai dipinjemi bikin lahannya, bibitnya, sekamnya, pupuk kimianya, yang penting total terakhir berapa. Tapi semua itu ketika dihitung-hitung nggak akan ketemu. Wilayah sini tidak berjalan sebentar karena daerah sawah, artinya orang promo itu tidak laku. Kalau di sana, saya kan punya keluarga di ujung yang pemekaran baru di Sumber Rezeki itu punya lahan 2 hektar, sekarang tinggal ngomong, "Mas, bibit harga sekian," ini syukur-syukur semua blek. Ketika ditumpuk, yang menang siapa? Pemodal. Ternyata pemodalnya pribadi, tidak untuk kepentingan menolong orang. Nah, ini apalagi yang lebih kejam lagi, tapi nanti jualnya ke saya. Nah, ini yang akan lebih berbahaya. Orang sudah diperes, nek coro singkong tinggal ampase masyarakat. Yang untung berapa? Segelintir orang. Beda dengan sistem koperasi, namanya kafah untuk semuanya. Koperasi bisa jalan, orang bisa terbantu. Hadirin yang sangat saya muliakan, mungkin itu karena sudah jam 11.30. Saya tahu persis tausiah yang dipesankan tidak lama, mungkin hanya beberapa menit, tapi kali berkali-kali cukup dengan ini semua menjadi pertolongan kepada sesama, menjadi kehidupan adalah ta'awun alal birri, menolong dalam kebaikan, jangan sekali-kali menolong dalam.